nomor kiper katakan kontra putri kalau mengiyakan sepeda malih kalau mau metelipun mati jarang serenggi sampun maris di mata panjenengan segala kermatan mungkin atas menggali tapang diperingati panjenengan sedaya kata kermatan iparingi pasugatan lajengipun arupi metelipun patih bujangga anom gika sebut patih bujangga anom ugi anggiring dining Prabu Klono Sewandara Raja saking Kadipaten Ponorogo. Pripun kridane perkataan putra kapal libur kita sawarga ngaturaken suwi narak putra kata lopeng nyuwun pangestu panjenengan segala kehormatan mugi perkataan putra kapal libur manggi rahayu saking sampikala. Pinggir cabagus wis siap apa durung? Aja turu sore-sore wancine sowan-sowan ana Kadipaten Ponorogo. Lambangé Ponorogo Wijil saking sasana busana kang gambaraken patih bujangga anom disebut patih bujangga anom. Patih bujangga anom iki kasebut patih bujangga anom patih saking Kadipaten Ponorogo kang tumut anggiring jadi Prabu Klono Sewandara Raja saking Kadipaten Ponorogo. Oh kalau suwun kanthi sanget sing ning isor panggung dhuwure yoga Mas sing ning isore panggung yoga kula suwun kanthi sanget madhep kemawon kula suwun kanthi sanget sepeda malih sing ning isore yoga sing ning isore genjot yoga kula suwun kanthi sanget madhep kemawon Mas Mbak. Matur suwun. Oh, wah, lama. Op. Cakapipun Sang Prabu Sang Patih Bujangga Anom kita sebut Patih Bujangga Anom. No.
Patih Bujang Wanom kita sebut Patih Bujang Gano ingkang sepi Mondro Kuno bebasan ora tegas papak palune mandi ora tegas sisane gerito Dodo oh ah oh ya saya ngati-ngati toh biar biasa baik op Dodo oh oh bagus Patih Bujang Wanom ingkang bagus bebasan ora tegas papak parune pati Cinodro Kadya Raden Mas Bagus Permabik oh
ya ganti jenengan no nah ya Allah ayam kira aja iger adalah Patih Bujono Anom dari kala semantar kang umut anggiringin dening Prabu Klono Sewan Dorotang banding lamar kusumaning Diah Ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit anggiring dening Porong Sewu Bupati Sewu Kadipaten oke Sewu Kadipaten papan padranku Sewu Karwanten oleh mokane Patih Prabu Bujono Anom mbok rasa yayaan ngono nyapa oh aja kira aja iger yo awas donen yang dua lo yo loh lah sing ngarep linggo Pak Kolek. Nggih. Kula suwun kanthi sanget kagem dulur-dulur ingkang wonten ing ngajeng. Kula aturi pinarake mawon. Iki kersane sami-sami saged ningali anggenipun para kadang dulur saking keluarga Bung Satriya Putra Manggala gelar pagelagung. Ngono ya Mas Amit. Nggih, leres Mas Kolek. Alhamdulillah. Nyuwun sewu sing penonton ingkang kilen panggung. Niki sing wingkingan mboten ketawis, sing ajeng kasuwun pinarak mawon nggih, lungguh. Wong mboten purun, wong nggih mboten napa-napa. Lek wingking mboten ketawis, wangsul mawon. Lho ya mbok aja ngono to ya. Ya sisi edan to. Padha-padha parkire kok ya. Siti Edang sing arep digan pinarak mawon. Kolek ora. Maksudnya kolek iki sing barisan depan duduk. Sing barisan belakang juga duduk. Oh, jadi ini pentas delok. Pentas kesenian jaranan iki. Iki tak pedat saya dulu ya Mas. Lah sampean nyapur melok-melok linggo ki. Lek. Piye? Dadi kongkon linggo ya aku yo an. Lho sampean yo bojo si linggo sing didelokke sampean kok ya. Oh. Ya anu nggih. Pun sing penting saged menjaga kondusivitas ngoten mawon nggih. Iya bener. Dadi adewe nang kene iki sebagai pelaku seni namung menghibur. Lah terus para penonton, para dulur-dulur penikmat seni ini harus juga bisa jaga kondusivitas. Iki juga uga salah satu peringatan yo Mas. Iki tak suwun tak jamu tak gawe titik. Nggih, Mas Kolek nyuwun sewu. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu penonton niki wonten pengumuman. Apa? Pengumuman yaitu Adik Wisnu, nggih. Adik Wisnu. Adik Wisnu. Napa?
Adik Wisnu, nggih ibuke namine siapa? Mbak Win. Mbak Win nggih. Nyuwun sewu Enten nggih. apa? Ana Mbak apa? Win anu niki putrane wonten teng panggung niki nangis. Sing rumangsa tau gawe anak jenenge Wisnu. Ya piaturi nggih anake ning Oh sing gawe. temboke kuwi Mas. Sampun. Oh nggih, langsung. Tur iki ana berita kehilangan Mas Amin. Pripun Mas Kolek? Kita cukup didelut. Iki lek mesti lek wakeh engko sing ilang. Ada berita kehilangan, ini sebuah Sintenan? tas Tas. atas nama Budi Waloyo, isine KTP, Budi dompet, Nggih. HP. Ye. Ini yang merasa menemukan sebuah dompet Ya. atas nama Mas Budi Waloyo, isine HP, dompet dan barang berharga lainnya. Oh, Tolong dengan yang sangat merasa kehilangan dikendalikan. ya Mas Kolek ya. Oh ya. Yang menemukan Mas itu. Nggih, bagi yang menemukan harap segera menghubungi di ini panggung pajak atau nanti langsung dikasihkan oleh bapak-bapak keamanan atau polsek Lu pihak becek keamanan. yang ngono diparingi ning polsek ngantru bae. Nanti akan ada imbalan yang setimpal dari Insya Allah adewe yo ndak janjeni wong kono yo ora matur kok mau. enggak ya tau ngono ben dibalekne. Lah iya heeh ngono lho Mas. Nggih, heeh. Ya monggo Matur suwun. dipadoke. Niki wau teng daleme sinten? Niki mau teng liyanipun Bapak Ora Hadi. Ora ngerti kowe ketoke. Bapak Hadi. Hadi. Heeh. Pak Hadi, Pak Hadi. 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 Bapak Hadi Suwoto. Hadi kuwi singkatan. Apa kuwi? Singkatane HDI. Roh tenan. Ciplaan. Oh, chip. Bocah Pak. Kuwi sih jelek. Pak Anu, Hadi. Pak Hadi. Ngitanke putrane. Sopo kuwi jenenge? Sopo le? Bocah bagus ingkang paring asma Ahmad Sahab. Ahmad Sahab didongake. Ahmad Sahab. Ahmad Sahab. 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 Piye dongamu piye? Dongamu di Ditanan Ahmad. toh? Ahmad Lahab. Sahab. Oh, sahab. Sahab iki Iya, sahab. bahasa sahab iki merupakan bahasa luar negeri loh. Wah, luar negeri ini Oh. ngendi? Wih Malaysia loh, sahab iki. Walah, Sahab ki. Oh, Betul. apa? Wih lek seje. Malah Ayah Susanti iki kok malah. upin-ipin digoreng. Upin-ipin tekan kene. Iya, mesti dulure kene iki lunga ning Malaysia ngono lho. Oh, Sing nanggapi asli sing lunga Malaysia kuwi. Asli lunga Asli kuwi. Malaysia. Kuwi ora lunga Mas Cito. Piye? Apa? Udo karo apa makarya ngono lho. Gak lunga kuwi lunga iku kok padha karo minggat makarya ana ning Oh, kono. berarti ngono lho. makarya neng luar. Heeh. Kerja neng luar Oh. negeri. Nah, Ngono lho, ngono Ro. sing badut sing bener ki ngono. Negeri. Luar negeri. Negeri. Aja dipedhot ta Mas Amin. Geri. Ora, aku kapan nang Gari Seloloten kok malah. Dah. Alah. Neger Malaysia. Malaysia. Didongakne. Didongakne. Acarane Adik. kitanan, anu, Mas Oh, Hamid. adik. Ya, Sampai didongak- nang Lahap. Sahab. Sahab. Ade Muhammad. Eh? Mas Muhammad ngono bae. Ade Muhammad Muhammad. Muhammad Lahap. Ya didongakne. 5 kilo swidak 5 wi Lahap. Lahap lele. Ibuke napa? Lah iki Napa, asli sing Oh, salah sinten paring asma? Muhammad Sah. nyapo kowe iki melu Bablas. Muhammad Sah. Alhamdulillah kena Muhammad Sah. Iki lho. Abape kok pertalit. Piye bener sapa? ora. Muhammad Sah. Wah ngono to. Kowe iki Ora- kemeruh. Ya sepurane ora nek kopine kok Waduh, makane aku kene. rada buram. Kok Lahap? Lah yo kene. Lah kopine ora nek aku Lahap lele wi malah. Aku makan toleh golek kopi nek belas. Iya iya Mas. Ya Syah. krana ngopi macaku kurang ngopi ya ngene iki. Lero ya sepurane maaf. Yo Dek. didongakne adek iki nang Didongakne ngene iki yo. dongamu piye? Ya muga-muga kan bocah sik cilik. Heeh. Cita-citane tercapai. Wah, amin. Amin. Amin ngono lho, Pak, padha menengahe to. Amin. Wes. Cara Lah awakmu. aku jen ya singkat ae sing penting didongakne masah iki padang dalane jembar kubure dipun ngapura dosane lan dipun Dongamu ki kliru. Dong- Lah terus piye? Ya dongane bocah sunat. Piye Sedake iki ya didongake. contone dongamu piye? Cara Dongamu piye? Adik Syah iki Muhammad Syah iki cara Oh. jeta sunat ya didongakne. Piye dongane? Paling setidake minimal dongane iki ya muga-muga ndang garing. Oh iya bener. Ben nyapa terus Bet, lebih bet, kali. Liane donga sing bener kaya aku lho. Yo cita-citane muga-muga tercapai. Muga-muga
bocah iki sehat. Jajal bayangno lek cita-citane tercapai terus manuke ra garing. Lah, lho. Oh, ndane lek teleleweran ngene karo kerjaan. Bayangno kowe. Oh, lek ra garing piye? Bayangno kowe iki aja mendho. Kowe tekok piye? Lek garing. Lek ra garing piye? Gawane aku di hair dryer. Nging. Wah, ya enek bener ya. Lek ra garing ya Lek ra ndak tercapai. garing kerjane piye terus? Loh, kuwi enek jangka waktune lho, anu. Lah iya kan dong, ayo bener Mas Amit iki mang bendang garing. Kok lek wis garing, mari ngono dijajal. Jajal. Jajal piye? Ngawur. Apa lho? Jajal piye maksudmu? Enek kuwi enek. Kuwi aja ngono kuwi. Adewe selain ditonton yo ngeweki tuntunan barang lho iki. Maksudnya iki ngene lho, dijajal ki dijajal dienggo aktivitas. Dadi ki cara adik Syah iki sing biasane kulino bal-balan. Ngono kuwi lek wesane yo dijajal dingge bal-balan. Kulino sepeda. Kowe iki ngene iki lho lek pikiranmu kotor iki. Pikiranmu mesti tekan ngendi-ngendi ngene iki kulino bayangne kae wong loro wedok-wedok lho iki. Ora le. Ora piye wong kan mangga pokoke aku Yohan. Pokoke aku Yohan. Wes. Sopo sing muni ngono? Peno anggere tak delok storine Yohan gawe daster abang sing kene sing letan kuwi. Pokoke aku Yohan. Oh, klo, tersangkane. Lah kowe kok roh? Heh, Kowe kok roh? nyapa? Lho iki kok roh? Kowe aja macam-macam kuwi bojone wong lho ya. Oh, ora. Iki lho, Rek. Kowe iki kayamu piro arepe kenangan karo Juwan? Ora lek. Kowe aja sik to. Kowe iki aja berpikir negatif to. Kan IG Instagram iki ya aku ndelok ya enek Belanda muncul ya ndak kleru to nyawang. Wi berarti ya piye ya? Tapi yo ora oleh ngono, to. Oleh kok sawang ning aja kok bayang. Ning gone wonge bayangke. dhewe. Eman lho ora didelok. Lah. Aduh, ora oleh. Maksudnya sing apik ngono lho. Lah yo. Dan muncul ujug-ujug lek pomo dadi aku no kowe piye? Nyapa? Kowe pilih pomo nek Belanda foto. Heeh. Contohnya fotone Dek Yowan. Heeh. Terus gawe sing koyo ngono mau. Kowe piye? Mau delok ora? Ora. Tenan? Wong aku cah kenceng kok lho. Sing paling penak Mas Amit. Sing paling penak Mas Juwan ke, Mbak Yu Juwan ke. Heeh. Karo Amerika Tekno. Jajal coba. Oke, Tekno, Tekno bae. Mbak Yohan, ayo. Kuwi gajah sing kok gobok iki. Iki Pak gak iso madakne ta? kowe iso madane wong karo genset ora iki? Lah malah genset iki. Padha ngene-ngene lek. Beh, opone? Ora maksudnya kolek iki Dek Yowan artine bobote ngono lho. Dadi sing genah. mepeke iki sisete padha. Ya coba Tekno. Jak ning ngarepe jajal. Kok malah bodong sih kok rene. Dua-duanya. Wes. Kowe kok kudu tanggung jawab lho. Memang Pak njaluk Yohan ngono memang. Yo ndek kene kan yo tamune bintang tamu Mbak Yowan kalih Mbak Amel. Oh, aku roh kenal plek. Sapa? Dek Yowan kalih Dek Amel. Walah. Takon ono Sing jenenge. iki dige story cacah kuwi to. Halo, jangan lupa ya besok nonton SBM. Ya. Wah, iki to wong e. Seta. Nyapa? Jangkrik iki. Masa kowe sing genah. Sing geret sunari sing ngosek kowe to, Met. Iki sing ning storyne cacah dhek iki to. Yo Kuwi tabuhan. Weh, ampun. Kula suwun kanthi sangat sing ning ngisore genjot, kula suwun kanthi sangat medal mawon Mas. Sing ning ngisore genjot, kula suwun kanthi sangat medal kemawon. Niki matur sembah nuwun. Tapi aman. Kowe dibacotke ayo nyapa delok tontonane dune kene iki. Ayo dibacotke Mas. Kula suwun kanthi sangat sing ning ngisore genjot yoga niki medal kemawon. Metu Mas. Mbak Yu. Iki mang urung apa-apa, urung Iki sik urung apa-apa lho iki, mangko sik urung apa-apa. Mriki Mbak
ngajeng mriki. Lah agak maju dikit. Kowe kuwi to, kowe kuwi. Sembarang aku barang-barang Aku tak iki. Iya. Kowe barang-barang kolu. Loh, Barang-barang tak jare. lek aku gelem-gelem ae tapi yo konone Sembarang iki dhek oke, tapi liyane iki ora gelem. Bah, Ndak kolune lho to. Wah, ditakoni, Ya, kowe ora ditakoni. kenal lho, aku Oh. sampe wong iki ya Oh. alhamdulillah. ya takonono, kowe jajal, takonono. Apa? Iki, mbake. Piye? Ya takonono jenenge sapa? Wes aku Omahe. kenal mau. Kan Wah, aku kowe kenal. Sapa? Mbak Amel. Kowe sok amel lelelelelelel. Takono to lek rapper. Paring asma sinten, Mbak? Sik kadeprono, ben ro kabeh. Paring asma sinten, Mbak? Kowe takok sapa? Oh, iya iki. Lali ya. Paring asma sinten, Mbak? Yuan. Mosok ndak krungu aku omong. Sinten? Yuan. Wah, iki ngedeni yo. Mikir samine lek nglolohi sami ngene. Oh. Ditone. Ora. Ditone. Mosok iki ndak roh wong loro iki wong loro iki wong der, Met. Kowe iso ndak kenal. Kowe mosok ora kenal karo Mbak Yuan karo Mbak Amel iki mosok ora Lah yo kenal. iki artis kondang Jawa Kowe iki Timur. piye tori? Lah, iya. Mosok ora kenal. Lah, Lah alah. mosok kowe ora kenal karo beliau berdua ki ora kenal. Lah yo. Asli Fik ora tau sapa maksi kowe. Aku lek kambek orang berdua iki wis plek, Met. Wis plek, Oh, oh. wis kenal. Ya wis kenal, wis kulino. Aku yo kenal. Ayo kuwi kok mbok nyanyi apa kon mbok apa? Yo, nyanyi Durasine no, lho, Guys. Nyanyi no, Ya, nyanyi no. yo mbok Nyanyi, nyanyi yo mosok nang nyanyi kene lho. yo, gawe Aja pakai luluan. udur larang wi wong loro wi. Weh. Ditakoni dale penonton sire nyapo. Dah, kok iso kok sireng nyapo piye Kamu to? diam saja Mas Kolik. Oke. Ya, kamu fokus di situ. Nanti kamu tak tekek lho omongnya. Tekek piye genjot arep pamblek kena tekek. Iki kok tokne ambruk dhewe Iya. kok. Iki deg-deg Aku terus. nek kene ngerteni awakmu lho, Lek. Kabeh tak ngerteni. Iki sing ngendang iki ketok aman karo tukang keyboard. Heeh. Iki mulai sing ngendang sak rono iki deg ngono lho iki. Lah Drodok. apa? Iya. Malte Iya ya. Tenang, tenang Bek, gembek tenang. Ayo. Kok KTP karo BPJS disiapne. Ha, dulu ngopo lek Kolik tok. Kok sok elek to to lambemu iki. Ayo Mbak Yuan. Nyanyi. Ya saurung nyanyi adewe urung atraksi blas lho, Mit. Urung atraksi urung iki Mbak Yowan selain nyanyi ya juga bisa nari lho. Apa mau pengen Lho, lho, lho. atraksi ya? Sidik. Loh, takokno, Dek Yowan. Sampeyan selain nyanyi juga bisa nari, Bisa. yo ngaji, Bisa. mencuri. Tidak bisa. Ya. Bisa mencuri hatimu. Arep kok nggih tumbal yo. Aduh, mentalon nekek. Dek Amel, loh kok ini? Oh, ini. Kilo. Dek Amel, kamu selain menyanyi juga bisa menari? Bisa. Bisa anu apa mang bar menari apa? Nari, ngaji, Mengaji? Bisa. Bareng apa? mencuri. Mencuri? Tidak bisa. Ya bisa. Oh iya tenan, sampean ndak bakat malingnya tuh. Atune sing raine kowe maling ya iki ya. Mencuri. Ayo, Mbak Yuan kalau Mbak Amel. Oh, Kon nyanyi. nyanyi. Iya no. Tenanan. Iya no, nyanyi tenan. Ndak sir nari apa piye to, Met? Yo nari, mari ngono nyanyi. Ngono. Oh, ya. Yo, atraksi dhisik yo. Ya. Kaya biasane ganongan iki pakeme iki yo enek edreke, enek jatilane lho, Met. Paham ora? Lah yo. Yo. Yo Mas, dilanjut.
tuwek Keri. Hah? Cakemmu. Kowe nyapa iki? Bayo. Aku getenan kancane. Kowe nyapa? Kowe nyapa? Atraksi sik. Kering. Krek. Dirungokne tenanan. Kene genti aku. Yo, ayo Mas, lanjut. Nyapa. Aduh, yo Allah. Anget. Enak sing suwi ae, sing suwi sik. Wes cukup. Wes cukup. Wes kalih. Genti aku nyapo. Aku no. Lah yo wes iki wes durasi iki wes bar. Wes to iki? Yo. Hah? Loh. Wayahku sing iki sing ngene mang lho. Wes dinteni kok wes. Kowe arep nyapo, kowe iso. Wayahku edrek. Ya wis dinteni wong kae. Lah kurang ngene. Kowe pengen tenan. Anu, oh bojoku melu ndak sido leno. Lagi enak, padahal arep tak padulne lho. Heeh, anu lho, kripik gedang, kripik tela. Oh iya, Masa betul. titik edang penting rata. Oh, betul, Ya Mas. dadi ki awake dhewe nek kene dibatasi karo durasi. Nah. Izin pementasan sampai jam 11 malam. Oke. Jadi iso ra iso dhewe kudu andum wektu. Betul. Nonton sakmene iki sing dinteni rena-rena. Enek sing perang celenge, enek sing ganungane, enek sing kewan alase lan enek sing barongane. Wah. Dadi yo enek sing penyanyine. Bar kuwi Aku kabeh iki sing dinteni yo mek iki. Bendahara. Mas menot ta. Heeh, ya Tak wis. sebut to not ning Ngono kene, ya, Pak. Mbak Yo. ya. Sesuk lain waktu ada disambung neh. Sajake nang kene ra kenek, tenang. Sherlock kose sampean. Lho. Ngawur. Ora masih tak teri panganan apa masku kan dodol panganan. Oh iya. Iki memang tapi dari belakang ini nyuwun lagu satu lagu aja cukup. Satu lagu. Oh. Barono engko terus metu kewan alas. Nah, Ngono iya. ya.